Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Presiden sing wingi mlebu neng apa kae Net TV. Ya. Acara apa jenenge iki? Apa patroli lapangan. Iya. Seneng aku. Pacake napi wae. Aja ya, Pak. Lah iya, ya wis. Dudu napi. Acarane apa acarane? Ini talk show. Oh, ayo ini talk show. Iya. Aku ya nonton saka omah. Wah, seneng kok aku bangga kok no. Iya. Sindenku udah mlebu talk show ngono kuwi seneng. Iya. Ngono ya. Nek perlu ora ming Elisa. Ning sinden-sinden sing enom-enom ki aja ming trimo dadi sinden. Berkibar lebih tinggi dari sinden. Iya. Mung aku tak golek sinden-sinden liyane. Nek sampeyan iso berkibar iso terbang lebih tinggi, aku malah bangga. Iya. Kaya Elisa kuwi mbiyen tak cukup tak ajari nyinden, saiki dadi terkenal iso mlebu ning talk show. Iya. Ora masalah, ora apa-apa. Iya. Pak Seno yo dijak lho janene kuwi ne. Nanti Yo kuwi dijak talk show karo aku ne. Kapan? Tapi ra gelem. sapa? Sing biyen kae. Lah aku ra wis matur to. Aku ki wis umur 47. Aku arep ngopo meneh? Aku dadi seniman kaya ngene iki senengku ra jamak-jamak, bungahku ra jamak-jamak. Yo. Biasa. Aku iso anu apa jenenge iki pentas nang ndi papan nggawa wayang kulit tekan ndi papan kuwi bungahku ra jamak-jamak. Kowe durung dadi bocah. Nuwun sewu aku ora pamer, aku wis pentas di 7 negara Eropa, Luar Amerika. biasa. Dalang panutan tenan iki. Tenan, dadi aku wis nggawa wayang iki tekan kono-kono iki wah senengku ra jamak-jamak, banggaku ra jamak-jamak. Kalau dihitung udah berapa tahun Pak Seno? Ngeling apa? Mulai wiwit wayang jadi dalang Pak Senone. 91 aku iso mayang. Wong aku 91. SMP iki iso mayang. Mlebu SMKI aku iso mayang. Ditinggal mati bapakku ning kono lagi tergugah rasaku. Aku nek ora nyambut gawe mayang, lar goleke sandang pangan mbokku nganggo apa? Ya, Terus aku belajar mayang. mayang. Sapa-sapa Nabuh juga. Iya, nabuh ya tak lakoni. Iya. Berarti udah lama ya Pak Seno ini. Maksudnya hidup dari budayaan ini, hidup dari wayang kulit. Ya, mula nek ana piyai sing ngandhake ana bocah arep sekolah ning pedalangan ana ning Karawitan, ana lho wong tuwa sing ngunekke anake, kowe nek sekolah ning seni iki arep mangan apa? Itu sering itu. Saya juga sering dibilang gitu sama ya orang-orang. Lah sekolah seni, ya sekolah seni ki ngopo, sesuk dadi apa, getene dadi apa ngono. Mesti ngono. Tapi sudah terjawab ya saiki Pak Seno bahwa saya sendiri juga dihidupi oleh seni wayang kulit sendiri. Luar biasa. Betul. Iya, mula kowe kudu tresno karo seni wayang kulit kuwi. Iya. Direwangi kaya ngene melek saben bengi ya mak. Iya. Tapi rasa melek, rasa kesel kadang-kadang ana sing nakoni karo awake dhewe. Bucange niku lho istirahat. Hari apa, jam apa. Wong kula niku mboten mikir, kula iso turu 2 jam wonten iki bengine mayang wis semangat meneh. Watone wis ngedhep kelir ngene iki rasane wis luar biasa. Senenge ora kaya-kaya wae. Luwe-luwe ning Marakas kene. Marakas kene penontonnya luar biasa. Banyak sekali Pak Seno. Ngono ya. Berbagai penjuru. Sing padha lenggas mene akeh, mbuh terhibur mbuh ora ning niate awake dhewe menghibur. Itu sudah merupakan sebuah apa ya? Amal ibadah. Betul sekali. Ngono ya. Kalau melek ya wis kaya wong poso ya Pak. Nek wong melek kuwi jarene wis kelebu apa prihatin ya. Oh, prihatin. Ya, dadi nek sing melek iki ya melu prihatin. Bener kok ya. Dadi aja nyempelekke wong melek iki prihatin tenan. Mula Sunan Kalijaga kae tau dadi sugawi suluk. Jane ora tembang ning sing tentrane suluk. Suluk turu sore kaki ana dewa nganglang jagat lan sak piturute. Oh iya tenan. Iya, ngono ya Mak. Iya prihatin tenan. Ngono ya. Iya. Ayo Mbak Elisa, iki wis nggih wonten dawuh menapa kula tembang menapa Pak Seno. Saya suwe saya teka. Iya. Pak Marsito Pondok Ungu Perme minta disekarin Gubuk Asmara dinyanyikan oleh Sinden Tatin. Wah Tatin bengi iki luar biasa. Iya laris iki. 3 wisan lagune. Kabeh layang iki sing dijaluk Tatin kabeh. Iya, wis ben. Idola. Esuk nek ana sinden mulih lambene digip. Mergo nembang saking juwe ya Mak. Iya. Ya didum-dum no. Iya. Didum-dum.
Monggo Mbak Elisa arep nyekar apa? Napa? Ki nang pamundutan Gubuk Asmara ya ana. Nggih, Gubuk Asmara. Diaturake. Dicendolke. Mangke cendole patatin mawon nggih. Kok kan nyuwun pamer bojo. Nek pamer bojo niku ngangge gembot. Mboten saged ngangge kemelan, ngerti? Gembot ki apa? Kibot kok gembot. Ya. Mengke cendol dawete pas lewong mawon. Sugeng dalu diaturi titipan kagem para sinden saking Bapak Giono Polda kaliyan Ibu Gita. Nyun lagu Podang Kuning sampun dipun betakaken jajanan kagem paranggana. Wah, matur suwun. Iki sik wae apa? Podang Kuning iki. Ya. Podang Kuning. Wis dimenehi jajanan to. Nggih. Podang Kuning napa Gubuk Asmara? Podang Kuning ku Gubuk Asmara. Ana sing nembang dhewe. Nggih, Sendika Dawuh. Apa? Sendika Dawuh, Dara. Krungu kok senjegok dawuh. Iya, pandhake kirek. Monggo, ya. Nadyan wujud temong peksi. Saya juga mau mengucapkan terima kasih Pak Seno, utamanya untuk Pak Kondang, luar biasa. Kemarin kita di Jogja seperti apa susahnya mengurusi Hari Wayang Nasional di sini, luar biasa betul. Ya. Sekali Pak Kondang. Nggih, matur sembah nuwun penyanyi sugengipun didedikasikan untuk wayang. Iya. Iya. Monggo, ya. Iya disiarke streaming sa. Nggih, streaming napa mawon niki. Dalang Seno Channel, Dalang Seno Channel. Apa mau Pesona, apa mau nggone Mas Pur mau Pesona. Ya Pesona streaming terus. Nggih, BWK Jabodetabek wonten mboten? Andika Multimedia apa ya ora kleru. Iya, matur sembah nuwun. Total wis sing nonton 3 channel iki 23.000. Wah, ya. Luar biasa. Matur sembah nuwun ya. Ya, Pesona Wayang Indonesia, Sanggar Cemara lan Dalang Seno. Sanggar Cemara. Andika Multimedia. Wah, akeh banget sing do nyiarke streaming. Ya. Alus manis tur mrak ati. Neno. Goleki si podang kuning. Neno. Ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo ya mangga esuk awane ngomah wis ora
Wonten dawa malih napa sempon. Wah lah iki tenan. Iki luar biasa iki bengi iki malamnya Mbak Tatin. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Heeh. Oh ora aku to tak kira nek aku. Sugeng dalu nggih iki lho kembali lho. Kagem Mbak Tatin. Sambah limbuk keluarga. Oh nggih, Pajangan Bantul Yogyakarta nyuwun lagu Gubuk Asmara ing Kenembang Mbak Tatin. Oh nggih Mbak Tatin Gubuk Asmara. Sugeng dalu Pak Bucangek dari Pak Sugiono Polda Metro badhe nyekar kali Mbak Tatin tembang Sesideman. Matur nuwun. Ya wah. Larise ra jamak-jamak nggih. Menika kula saking rombongan Sentolo. Ya, iki desane Tatin, desane Tatin. Nyuwun perjaipun Mbak Tatin. Pun pokoke sedaya rombongan. Ya ora apa-apa, kabeh pancen komplit kok. Ya. Matur suwun Mbak Elisa. Sami-sami. Didum ya saya kancane. Monggo Mbak Tatin. Ya kok sike aja Mbak Tatin sik. Aja kowe sing ngakon. Ki ana langgum kan. Langgam kadung tresna ya karo lali janjine ya mengko didum mboko siji men sindene rata kabeh kadung tresna sena ya kadung tresna ya golek sinden sing kalem ya sing ora kokean polah ayo tiwi jumeneng ya Mbak Tiwi iki sinden ra tau omongan ra tau ngopo-ngopo meneng wae kancane ning ngebis ya gojek ya meneng wae ngerti-ngerti semaput bareng digugah wis ra tangi ayo iya sinden kok nek ndi-ndi sangune sedotan apa kae apa karang bayine isih cilik ditinggal ngomah ditipke budene mula terus kudu dilongi ayo mangke ndak macet Pak apa? macet apane sing macet? isinya asine? ayo aja bocah sing mbutuhke asi kok ya mula kok koyo nggawa botol mlebu ning kamar mandi terus suarane mak cut iki ngopo ngrungokke aku ki sok kawe wonge karangan ya aku mau nang kono wis paduro sing jaga kamar mandi mergane tulisane kencing 2000 BAB 3000 ya aku mlebu ki aku bayar 3000 ki seneni bapak ngopo BAB 5000 loh ha iki 3000 loh mosok BAB enggak kencing kan mesti kencing oh iya ya lah ketang sithik mesti metu kaya ya kadung tresna mbak sapa mbak Tiwi ya diaturake no ya sindenku ki werna-werna ana ya ana sing kalem ana sing begijikan iya anting ki ya urung wiwit wayange wis polahe ra karo-karoan ya monggo Rina wangi tati saka ngendi mak saka pring surat Temanggung oh Tambaku nenone kayung yon marang selirane eno tansah kumawanging netra neno jero ati
Helo lelo tan liya amung sliramu satemah lara asmara ya lamat monggo ya lamat wis katon tejane
Yai Putri yo nganti kaya wayang golek. Iya. Ming meneng bae. Ngelih ya meneng. Marek ya meneng. Iya, bareng gelem madang rong piring ayo. Ndatekke ya, Mak. Matur sembah nuwun. Tatin nyotinyo gaweanmu tak tumpuk nang kene. Ya, ayo. Jumeneng, Tin. Ya. Pun mboten budheg kok niki. Nah, iki sing tak nehi kewajiban ngedum karo kanca-kanca sinden kowe. Ngono aku sing milih lagune tak keke Ika, tak keke sapa liyane kok ndak kowe nesunya. Wong iki nek nesu lambemu eleke ra jamak-jamak. Iki kelawan pripun? Ah ya dipilih dhewe-dhewe iki lagune pangune dienggo Ika. Ya. Engko terus tok keke Ika ya sak duwite ora kok lagune tok kon nyambut gawe Ika duwite tok emplep. Ya. Ngono ya, Pak. Engko tak nehi separo. Hah? Tak nehi separo. Ya utuh, kowe iki nek karo kanca mbok ora kebangeten. Iya. Niki kan maca kabeh. Ora kon maca kabeh tok pilih lagu-lagune kuwi lho. Iya. Sing pantes dienggo kowe sing endi, sing pantes dienggo Ika sing endi, sing pantes dienggo Mbak Ayu sing endi. Iya. Niki lek nyekel mic piye ya, Nek? Iki. Cepet. Jepitke kuwi rak ya iso ta. Jepit. Senengane. Tak pilih riyen nggih Ya niki. dipilih. Enten Sesi Demang. Heeh. Sing bawa Mas Katno ingkang nyekar Mbak Tatin saking Mbak Marlin PWKS Jabodetabek. Nggih, tambah meneh. Ya. Yo, monggo terus. Nggih, tembang kangen yang nggih dari Apa? Agung Oktaipin, anak Bu Saras proyek Kulon Progo Jogja. Nggih. Cekelke, Pak. Apa? Cekelke. Sing endi? Kertas. Apa gah oh ya. Lah napa? Tanggung jawabmu kok. Ya tak deleke kene ra apa-apa. Iya. Iki Monggo. diwaca kabeh. Ora usah diwaca kabeh lagune iki lho. Lewong. Terus, Gubuk Asmara. terus Niki saking Pak Polisi. Pak sapa Pak Sugiono? Heeh. Apa? Sesi Deman. Ya. Terus Napa melih nggih? Mudiar ora. Gubuk Asmara. Buka wis ket mau wis diwaca-waca kok. Lah enten kalih lho. Ya ora apa-apa. Nyo tambah iki nyo. Rengu. NB sik nyekar Mbak Tatin, rondo kempling modar ora. Ya kuwi kertase. Lah duwite? Nyo nyo nyo. Awak meh dikai kertas e. Wong ming diseler 100 e kok cerewet. Lah weruhe. Roh apa wong kowe Ora iki duwite. selama tekan Jakarta Linguyuh ya ming dompleng aku kok. 2000 ping ayo. Lah ora duwe receh e. Ya diatur aku. Sapa sing arep kok nyekar? Sik Gubuk Asmara sapa? Gubuk Asmara biasane pun Mbak Ika. Ya ayo Ik. Jaluk ditik Ik. Ya ben. Saiki Nek nek loro lho, Gubuk Asmara loro e. ora apa-apa ya siji wae apa Gubuk Asmara terus Gubuk Asmara meneh tenan tetekke wektu. Maksudnya duwite lho. Duwite piye? Siji wae ya. Ya, Eh, siji ya. ya loro ya ora apa-apa no. Bajine sing nyanyi ya. Heeh ya. Keke ora malah. Ndi? Kuwi jebuk dhewe. Waduh. Kok terus ngono. Ora ngerti sing Gubuk Asmara wis tak tumpuk Sesi Deman, tak tumpuk Rengu, tak tumpuk Embuh. Milih ya. Iya. Dicek. Aja njukuk sing akeh dhewe lho, aja lho. Sing endi sing gubuk iki? Nah, Ya wis engko. engko Oh, ya. gampang, sing penting Gubuk Asmara. Lah kowe ngopo ngadeg? Lah mbok, ngapa Pak? Ayo ngancani wong kuwi iki statusnya sing dijaluk kowe. Sing nenang sik renang ngantian. Ngapa? Sing nyanyi Mbak Ika. Kok pikirane tekan renang lho. Pak Seno. Ngapa? Sadar Pak, sadar. Sadar aku. Wis kebayang wingi lho ndelok angguke lho. Wow. Soale oleh joget nang ngarepe dekne makno. Walah. Gial-gial ngono to, Pak. Atatin ya bekas penari angguk kuwi. Nggih. Asli ra ngapus. Kan biyen yo ngono kae, Mbak. Nek aku ora tak nyunyukke ngono ora. Lah mbok dinyunyukke. Mah, Kaya geni ya. Ya dibawani. Ya. Nyingkar nyingkur Wiwitane
I love you too. Love you, love you. Love you. Yo. Anteng. Ya. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan neno lelampahan kang tresno tulus nadyan nengku buk as moro ya mangga Mbak Ika yuk. Apa? Lengan apa nang kene ngadeg? Wis ta, kowe iki meneng wae iki kok sampe dikon ngono kok. Ah nggih. Joget barang ya entuk kok. Sik njupuk sawer sik. Matur nuwun. Iya. Nek, mangga.
Iki karo sapa iku? Kowe tok. Ya karo kowe diri-diri arep njaluk ora? Mana yang lain mana? Kayak mojok terus. Lah kowe joget ora e? Joget ya. Kok ora krasa? Hah? Ora krasa. Ya engko tak kerasake. Oh iya. Ya, Lanjut mangga. ya. Cadatan sakjroning ati. Datan luntur saya meraati. Aku kowe dadi karma. Matur suwun. Ika sing wis kemareng lagoke pamundhutane Mbak Tatin ya. Tatin mengkon joget mengkon ngadeg dhewe ya. Kowe lakukan apa iki? Ya mati gaya nek ora joget. Apa? Nek meneng wae mati gaya. Ayo kowe iki tampil ning panggung iki gaweanmu ngopo? Ya ngono. Mula kowe tak nei mungsuh-mungsuh sing kira-kira kowe iki iso takon, iso ora mung nembang tok sinden ki ya diwajibe takon piye kok iso kaya ngene. Lah, saiki kowe tak nei wektu takon karo pemunden kowe ngeminanting pakurmatan sapa? Pak Kondang Sutrisno Modyar Tatine kaya. Monggo, Pak, tindak mriki, Pak. Tutuk. Cedak-cedak. Iya. Mumpung, Mas. Napa? Mumpung. Ampun ngoten, Mbak Ono. Ibu kok sampeyan niku ora. Oh, mboten napa-napa. Oh, nggih. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Pripun dawuhe napa niki? Pun kula sampeyan ajeng tak ampun takon kula, Pak. Niki. Men mudhar niki. Iya. Iya. Nek takon kula, Bapak nek anu tanglet kula niku tetep sampai sekarang itu masih heran. Ya, kok heran piye? Bukan karena panjenengan menika minangka dados ketua umum Pepadi Pusat. Ya, kathah lho ketua umum Pepadi Pusat ingkang nuwun sewu kirang Pepadi-pepadi sanesipun kirang inggihipun tanggung jawab babagan wayang. Nanging nuwun sewu Bapak menika pengusaha tapi sayang utawa tresna kalian wayang, hampir separuh hidup panjenengan menika dipun dedikasikan untuk wayang. Ya. Marakas kene iki pendak-pendak eneng wayang iki panjenengane no. Pendak-pendak eneng wayang panjenengane. Nganti aku tahu totalane hitung-hitungan karo sik Duwer. Duwer sapa? Duwer kancaku kuwi luar biasa. Nek nganti panjenengane ora tresna karo wayang iki terus wayang saiki arep ngopo? Ya, ngono ya, Mak. Niku yang mendasari napa, Pak? Yang mendasari awalnya pertama memang saya suka, Mas. Nggih. Tapi yang kedua memang ini amanah. Oh. Dulu dari orang tua saya, dari bapak saya. Sampai ke wetu artinya sampai zaman sik duwe gamelan wayang nggih, wayang mung sithik. Aja sampai adol wayang nek memang ora enek nggo mangan. Sampai seperti itu dulu bapak saya pesan. Nah, terus saya hanya berpikir kalau bukan kita siapa lagi yang akan melestarikan wayang, karena memang ini warisan daripada nenek moyang kita, artinya itu, Mas. Itu yang mendasari saya. Awalnya memang saya seneng, saya tukang nonton wayang, Mas, sebenarnya bukan karena apa, tetapi saya punya memang angan-angan dulu, cita-cita saya bahwa nek kita mau melestarikan suatu budaya khususnya wayang kulit,
kalau kita tidak punya sumber atau yang menopang, yang tetap atau mungkin yang untuk menopang untuk pelestarian budaya ini, rasanya sangat sulit kalau kita akan tetap hanya mengandalkan pemerintah. Jadi saya memang sudah niat bahwa sebagian rezeki kerja memang sebagian kita sisihkan untuk wayang. Jadi memang di dalam manajemen sudah tidak ada lagi seperti contohnya kebetulan kakak saya juga memang wong seneng wayang, jadi untungnya sebagian tinggal nanggap wayang, tinggal seneng-seneng. Nah, apa yang saya jalankan, apa yang saya rasakan selama ini bukan semakin kurang, alhamdulillah saya semakin menambah. Amin, Pak. Nah, itu karena memang kita jalankan dengan ikhlas, walaupun kadang kolone nggih ngersula sithik-sithik niku nggih enten wajar. Ngoten Mas. Tapi malam hari ini puncaknya Marakas, saya pikir pernah dulu Marakas lakon Sombo Juwing Pak Mantep, tapi kayaknya kalah pada malam hari ini. Memang ini luar biasa. Saya kepingin Kiseno malam hari ini bukan cuma 17.000 Mas, saya tunggu moga-moga tembus 20.000. Artinya memang amin. Nah, mungkin penonton memang sempat bingung, Mas Seno mayang kok nganggo cara solo. Nah, memang ini tak tantang Mas, saya yang nantang. Karena apa? Saya tahu persis Mas Seno adalah sudah teranggap putranya Pak Mantep Sudarsono. Itu betul. Nek sampai mayang raiso kayak Pak Mantep, coba kita tantang. Akhirnya ya kita tonton bersama pada malam hari ini tadi bagaimana Mas Seno sore tadi sabetan Rajamala kayak apa, luar biasa gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, saya kepingin antarane Yogya Solo tidak ada pemisah, mung perkara beda keprak. Nggih. Nah, artinya bahwa ya ayo keprak Solo ya kita nikmatin, keprak Yogya ya kita nikmatin. Artinya Pak Keliran jangan terpaku pada itu. Gitu. Itu yang kita buktikan bahwa penonton Marakas bisa terima kok Mas. Betul-betul pada malam hari ini saya yakin pasti menikmati pagelaran wayang nyanjenengan sing biasane mung metune bagong ngerol. Niki engko durung engko tetep ngerol bagonge, aja kuwatir. Engko ngerol par kesuk mane aja do mulih dhisik. Ngoten. Nggih. Tenggane ngantos masternya mudhun panggung. Ben tele-tele engko nek njaluk foto. Nah. Pun nggih Mas niku. Nggih, kula dereng lho, Pak. Nah, pripun? Ora ya. Satu hal ini kan tahun pertama nggih, mriki untuk Hari Wayang Dunia Nasional. Awalnya nasional. Gitu Pak. Untuk tahun kedepannya apakah mau nanggap Pak Seno lagi atau enggak? Oh, anjen sinden cangkeme elek. Jenengan kita tawake malah. Ora satok tawake wis. Iya. Mas Seno niku nggih Mbak. Nggih. Krungu Marakas niku sampai kemarin bulan puasa mbok tekne. Marakas sih kaya ngopo to? Memang ini sudah jadi idolanya para teman-teman seniman dalang. Jadi wayangan di Marakas kaitannya dengan Hari Wayang Nasional bukan pada tahun ini, tetapi kita sudah 3 tahun yang lalu setiap tanggal 7 November kita sudah lakukan pagelaran 3 malam untuk dalam rangka pemerintah saya memperhatikan pengajuan saya bahwa sudah berjuang selama 13 tahun, bukan waktu yang pendek. 2003 sampai 2018 niku 16 tahun. Okay. Nah, perjuangan kita selama 3 tahun terakhir sampai kemarin 2018 pun kita detik-detik akhir 7 November belum ditetapkan. Tetap aja kita tidak akan ada bosan-bosannya untuk melakukan pengajuan Hari Wayang Nasional itu. Yeah. Jadi saya tidak mau bicara Hari Wayang Dunia. Nek wayang Hari Wayang Dunia itu enten tanggale dhewe mangke. Itu memang ditetapkan nek mboten salah wulane April. Ngoten lho.
Gitu. Oh, berarti ini untuk yang tanggal 7 ini Hari Wayang Nasional memang sudah ada kepresnya kepresnya nomor 30 yang ditandatangani oleh Bapak Presiden pada bulan Desember kalau nggak salah tanggal 11. Itu dan itu satu-satunya hari yang ditandatangani oleh Bapak Presiden di hadapan minimal 40 budayawan. Seksini ini kalau Pak Parmin. Itu di hadapan 40 budayawan. Itu bukannya kok tiba-tiba Pak Jokowi menandatangani, itu tidak. Semua sudah dipersiapkan dengan baik. Saya yakin itu. Jadi memang cari momen yang pas pada saat itu memang baru merintis kemajuan kebudayaan. Begitu. Jadi 7 November kita tidak usah ada orang lain yang merayakan Hari Wayang Dunia, monggo. Yang penting demi wayang. Tetapi yang saya luruskan bahwa 7 November itu yang pasti sudah ditetapkan oleh Presiden bahwa 7 November adalah Hari Wayang Nasional. Ngoten Mas. Nggih, Pak matur sembah nuwun. Ya, wah luar biasa no. Ya, nganti terenyuh ngrungokke mengendikane Pak Kondang ya sing separuh hidupnya didedikasikan untuk wayang. Ya luar biasa ya, Mak. Ya wis Tin kowe rasa takon meneh. Lah nek perkara Mas Eno, Mbak. Nggih, pripun, Pak? Kula niku pun duwe tanggalan Februari kalian April. Nggih. Nek Januari malam Minggu napa Desember malam Minggu sing kosong kula kei job bengi niki. Job wonten sing kosong mboten? Calon penanggape enten teng mriki dalu niki. Nggih. Dilalah kok sing kosong Desember napa Januari malam Minggu. Niku saya wonten nek sing kosong. Sing jelas kula pun ngeplot Februari nek mboten rasa tanggal 12. Nah, April makanya kembali lagi ke Marrakas, Mas Eno akan tampil di sini lagi. Gitu. Nggih, matur nuwun. Kowe kupingmu rungokno kuwi. Napa ta? Senengane kok ndadak nawak-nawake nakon-nakon. Janjenengan seneng mboten nek pentas nang kene? Ya seneng, pendak aku sowan mrene. Pak Kondang ki mesti ndelok raiku. Oh. Dadi aku anggere ketemu Pak Kondang pertama ki raiku tak gawe sedih banget ya. Terus karo Pak Kondang diparingi jobnya, Mas esuk tanggal iki. Wah, langsung ceria. Kok ndadak kowe takon ora. Nggih menegaskan mbok menawa sesuk tahun depan ya Pak Seno lagi. Dalang gitu. itu banyak. Ya beliau itu ketua Papadum. Tidak mesti pada tanggal 7 November karena Marrakas ini setiap 3 bulan sekali minimal akan ada pagelaran wayang. Gitu. Jadi nek andai kata besok tanggal 16 ini masih diizinkan dipakai, ada wayangan di sini. Tanggal 23 masih disambung ketoprakan di sini. Oh. Jadi bukan hanya di sini hanya ketoprak, wayang orang sudah terbiasa, ludruk juga tampil di Marrakas sama penontonnya seperti ini. Gitu. Nggih, matur sembah nuwun Pak Kondang. Ya, wah. Berarti hari 7 November kuwi hari wayang nasional. Ya. Niku pun mboten iso diowahi Mas. Pun sudah baku karena memang ada kepresnya. Jadi nek sing lawan tanggal 7 November nyebut hari wayang lain niku nglanggar pemerintah. Ngoten mawon pun. Nggih, Pak. Nggih. Hari wayang nasional. Ya. Nggih, pokoke awak dhewe ya melu nulat karo panjenengane no. Ya nek iso ya makni ya anut karo kekuatane awake dhewe. Ya kaya wingi ora yojo ya pemerintahe ora nuwun sewu ora ana sing anake hari wayang nasional. Ya awake dhewe uyung-uyung karo kanca-kanca penabuh nganake hari wayang nasional. Ya karo tim streaming. Ya tahun ngarep muga-muga ya iso nganake hari wayang nasional. Ya ngono ya mak iya. Karo panjenengane nek pancen wis nyemplung ning nggon dunia wayang ya kudu lahir batin kudu wani klebus tenan. Ya pancen kene nggih. Matur suwun Mak Kondang. Ya matur sembah nuwun. Ya Tin. Napa Pak wonten dawuh napa? Pun cekap nggih Mas. Nggih. Napa mangke Pak Bambang kedu rengeng-rengeng niki nek mboten Pak Bambang rengeng-rengeng nggih mangke. Nah, ampun munggah pun beres nih. Monggo ha iki. Kula tak mudhun gentenan. Nggih, matur suwun. Ya iki ya diduetne ben duet. Pak Bambang ki ya nuwun sewu. Marskal apa? Ki tak wacake dhisik ndak kleru le nyebut pangkat. Nah, Bapak Marskal Madya Purnawiran. Kowe lungguh, Tin.
TNI Bambang. Wedi aku karo kowe. Lah pripun? Mboten purun kalih kula. Melenuke kuwi lho. Loh, napa? Wis ning kono aja terus. Nggih. Pripun Mas Monggo, Eno? Pak. Pripun, Mas? Nggih, men ora kesuwen wau ngendikane Pak Kondang wis sampuh ya. Nggih. Dicatet Tin, ping pira mau janjine? Ping napane nggih? Le ditimbal rene meneh. 3 bulan sekali ya. 3 bulan sekali. Ya. Karepe. Ya wis matur nuwun karo Gusti Allah ya. Nggih. Nggih ben ra kesuwen Mas Eno. Nggih, Mbak. Apa iki, Pak? Derek Kondang? mawon. Ya. Mangke sisa-sisane kula anu papake nggih anu goro-goro. Ya. Oh nggih. Ya coba bawane Asmarandana ning tiba bersih desa iso, Tin. Bersih desa. Heeh. Bersih desa pelak barang nggih. Kowe kok klecam-klecem to cedak aku ki. Lah pripun ta, Pak? Kae lho do diingetke penggemarmu. Kowe mau nggih I love you too ngono ya. Iya. iya. Lah mereka bilang I love you. Nggih, monggo ditinting. Mangga. Nek ora apal dikandani ya, Tin. Nggih. Kekarane wong akrami. Oh. Marskal ngono iki. Pas mboten niku. Mas? Pas, Pak. Nggih, sampun pas. Pilot lho iki no. Oh, pilot iki. Ballpoint. Ballpoint dengkulmu mlocot kuwi. Pilot ki sopir pesawat kok ballpoint. Iya. Tutu benda tutu rupa ora ana sing nyawer ya, Tin. Beda karo kowe ya. Lah pripun? Nek niki kedune jenengan napa? Oh, aku nyawer kowe. Nggih biasanipun kanten nika. Nggih ta? Ha iya. Nek mboten berarti anu ora biasa. Sok Februari kowe tak sawer kowe ya. Kok nenggo Februari? Oh iya. Tak Februari. kono kuwi, tak kono. Februari Pak Bambang nimbali awake dhewe. Oh, nggih ta, Pak. Heeh, neng ndak anu dusune Dalem Tabun. Tabun. Oh, wonten Jogja. Heeh. Oh, nggih, siap. Jolale dicatat ya. Nggih. Nek Pak Kondang pesen wis isi, Pak. Ngono ya. Nggih. Hamong ati pawit Ojo seru-seru ngandani nek ketok ora apal aku. Hah, kowe mau? Luput pisan kena pisan yen gampang luwe Elisa. Elisa. Nggih, Pak. Pak Kowe ora Bambang. kelingan Elisa saya. Oh, tasih kemutan kula. Oh iya. Enten apa kali Elisa? Zaman ciliane takono Mas Eno. Sabamu nendi coba? Magwo. Ciliane Elisa ki sakjane daleme Pak Bambang. Nggih bareng gedhe kemayune ora njamah. Biyen dek cilik le ngedusi Pak Bambang. Iya. Napa nggih? Heeh, bareng gedhe arep didusi angel ra jamak-jamak. Oh. Tekan kan diki mau. Yen hangel ke langkung tan kena
numbas arto ya kur iki ya kur ya kur ibu-ibu nggih kowe tetep ngadeg Tin ya bersih desa mangga ya yuk matur suwun sukses selalu wayang makin menapa tangkar tumangkar benjang tahun ngarep ditangkap Pak Kondang ping 5 amin matur nuwun matur sembah nuwun dalu menika nggih wonten Pak Presiden Yunima nggih rawuh kaliyan Ibu nggih matur nuwun nggih matur nuwun cekap nggih nggih Pak Bambang matur sembah nuwun nggih sawerane ora ya mboten satu guyu matur nuwun nggih Mang Pistol bathuke mawon niku Pak iya ya wis ora apa-apa matur sembah nuwun ayo Tin bali sik nggih lakone diteruske sedina engko ge gara-gara ngaturke pamundhutan sing urung kelakon ya neruske laku setengah jam terus goro-goro. Nah, pripun mung nyatane wektune ya ngoyak tenan. Rekae nganggo prolog malah ngentek-entekke jam. Sore nganggo perang barang malah ngerti-ngerti jam 11 nembe jejer. Mboten dados menapa ingkang wigati malam yang ketiga menika anggenipun para punden kula ingkang winanting makurmatan ingkang kapandhikan mirahipun Bapak Kondang Sutrisno minangka Ketua Pepadi Pusat Ketua Umum ngawontenaken Hari Wayang Nasional. Mugi-mugi tansah ngrembaka lenggah wonten penggalipun para sutresna budaya ngantos jaman menapa kemawon wayang tetap jaya menika ingkang kula suwun. Nah. Waduh, matur sembah nuwun pancen ya leres. Penonton Marakas menika nuwun sewu, menika penonton terbaik sejabodetabek mila papan mriki menika dipun pestani panggodhokan tumrap sinten kemawon. Papan menika dipun pestani Candra Dimuka tumrap
Petruk pundi kemawon. Mbah matur sembah nuwun. Panjen yo kritis-kritis, panjen yo pinter-pinter tenan. Namung nyuwun kula supados kawontenan kados mekaten menika sampun ngantos pedhot wonten ing margi paguyuban-paguyuban pecinta wayang BWKS lan sak piturutipun KPWS HMC CTM lan sak piturutipun mugi tansah ngrembaka. Awang senenge gen kula menika sakniki wis akeh banget. Nuwun sewu mboten ateges kula menika pamer mboten. Wonten Ayuja menika PWKS. Menika ugi ingkang jumeneng pertama kali PWKS menika sampun gonta-ganti jenenge. Wes monggo watone napa mawon naminipun pokokipun tresna kalian wayang. Mriki tumrap kula wayang menika mboten badhe punah pun bapak-bapak pecinta wayang utamanipun Bapak Kondang ingkang separo sugengipun menika dipun dedikasikan untuk wayang menika mboten usah kuwatir. Mboten usah kuwatir. Benjang menika rai-rai kula adik-adik kula anak-anak kula menika nggadahi kreativitas ingkang langkung sae tinimbang ingkang sampun sepuh. Mila wayang menika tansah berkembang, tansah anut dhateng kawontenanipun jaman. Anut dhateng kawontenanipun jaman. Mila sampun ngantos dipun pageri, sampun ngantos dipun penging, sampun ngantos dipun larang kreativitas para dalang muda menika kedah dipun kembangaken. Menika mangke badhe ngisi wayang ing taun-taun ingkang salajengipun saengga tetep dipun tresnani dening para rawuh para sutresna budaya wayang kulit. Kedhep tasma aku nyawang slendang biru Neno monggo Mbak Ayu Purwalestari ngagem kaca tesmak kaca tinggal neno yo janji pancen suarane jan nrebel ning ati iso ces. Slendang biru monggo. Slendang biru. Slendang biru. Slendang biru. Nenone among ngenaki hati nora tekan batin setiamu. Monggo kanca-kanca 1 2 3 ya. Slendang ya, tatapono dipun dawaken serpek monggo Mas. Tatapono janjimu slendang biru. Oh.
wayang nasional. Hari wayang nasional. Tanggal piro, Gong? 7 November. Tahun 2019 iki hari wayang nasional yang pertama setelah diresmikan. Ning ngadani ning Marrakas kene wis yang keberapa kali, Tru? Wah, ya pinter. Kudu tak eling-eling ya, Gong. Anakku langsung tak tulisi gegere. 7 November. Oh iya, men aja nganti lali. Ha iya. Awak dhewe sing minangka dadi pekerja seni, luwe-luwe seni ning nggon budaya wayang aja nganti lali. Nek iso malah anak-anakmu diweling. Sing bareng wis tak weling, Tru. Oh. Sing bareng lah senengane saiki wis mulai gambar-gambar gedung, sajake arep dadi inspektur. Apa? Inspektur arsitektur. Arsitektur. Heeh, ta weling kowe iso nek dadi wong sugih ya, Le. Aja lali nyuwargakno bapakmu, nek upama bapakmu wis ora ana, kowe sasi pisan nanggap wayang ya. Nggo munjung bapakmu, anakku sing barep siap. Weh. Sing nomor 2 lanang, Tru. Oh, cita-cita dadi polwan. Lho. Se. Pengen dadi apa anakmu? Polisi. Heeh, dadi apa? Polwan. Lanang apa wedok? Lanang. Nek lanang iki cukup polisi, nek polwan iki jane kowe ngerti ora? Kepanjangane saka polwan iki apa? Ayo polisi. Ha iya nek polisi wanita kuwi sing cita-cita polwan ki wedok. Wah, wedok to? Berarti tak pernah ke iso anakku. Soale kowe dadi jenderal ya, Le. Heeh. Aja lali nanggap wayang nyuwargakno wong tuwa. Sing cilik dhewe iki lanang. Lanang kabeh anake, lanang kabeh. Iki umur 3 tahun, Tru. Oh. Nek sore wis iso njukuk beras. Saka jimpitan. Lho. Disiki wong rondo. Wah, berarti anakku segede iki dadi maling. Ha iya. Soale entuk colongan akeh ya, Le. Aja lali nanggap wayang. Ya aja ya colongan akeh kecekel cilaka ora. Pokoke kudu tetep ngrembaka lestari. Ha iya. Ya syukur nek kaya ngono kuwi. Saora-orane ya wargamu, desamu di kabeh tangga teparo dinae ngerti nek tanggal 7 kuwi tari wayang nasional. Perlu sosialisasi yang cepat. Heeh. Dan tanggap. Ha iya. Supaya wong padha ngerti. Ya. Iki wis akeh banget sing padha prisa nek HWN itu tanggal 7 November. Ya. Berdampingan karo tanggal 10 November. Ya kuwi hari Selasa. Goblok banget wakonge ora. Hari apa tanggal 10 November? Hari pahlawan. Nah, ngerti-ngerti, ora hari Selasa. Ayo, wis sisan gawe peresmian atau perayakan hari wayang nasional dicampur karo hari pahlawan ya ora masalah. Ora masalah. Heeh. Pokoke kabeh anggere dirayake. Ya. Para bapak-bapak kamarentah. Sing padha lenggane ning dhuwur kono, sing lenggane ning daerah-daerah kudune padha prisa. Nek tanggal 7 November kuwi hari wayang nasional. Mula wis diresmike oleh Bapak Presiden Jokowi. Mula nek ora nganti do nganake wayangan ki kok Le kebangetan. Ha iya. Bangetan ya, Kong. Bangetan ora. Sengit aku. Ya kowe sing wajib ngelingake. Mula lumantar media iki di streaming pirang-pirang lho, Tru. Sing streaming sore mau kira 20.000. Mbok iki mundak mbok suda. Akeh sing padha mresani. Mesti salah sijine ana sing minangka anggota DPR utawa anggota DPRD utawa lengganeng pemerintah daerah. Mestine kandha kanca-kancane nek tanggal 7 ki hari wayang nasional. Mula setiap daerah kudu nganake. Ha iya. Bener ngono. Ora mung padha meneng wae, ora mung padha pidato. Mari kita melestarikan, mari kita mencintai tanpa ada respek sedikit pun. Iya. Kowe nesuru sapa, Gong? Nesuru bojoku. Aku oleh muni-muni karo wong liya. Aku ora wani karo bojoku. Oh. Aku nek nesuru bojoku tak unek-unekke tanggaku. Aneh. Senengane isa-isane kaya ayo diunek-unekke bojone kok tanggane. Ora wani galak banget e. Ha iya. Ayo nembang yo. Yo. Mringati hari wayang kudu nembang sing gayeng. Ya.
Sore mawono sing nyuwun sesideman lho, Tru. Urung dipinangkani. Monggo panjenengane kuwi adoh-adoh le padha rawuh mrene. Panjenengane Mas Giono ki saka Polda Metro Jaya. Heeh. Kepareng arep kepengin duet sesideman karo Mbak Tatin. Tatin urung nembang, penak banget nampa Dit urung nembang. Lungguh gedepes. Iya. Kon ngadeg, Tru? Ya. Ora gelem kendhangi. Lho. Aja kejem-kejem ora. Ayo Tin. Jumenengno. Heeh. Lembune ra jamak-jamak saiki. Ya wis ben ora lagi dadi keploki. Ketemu lagi. Iya. Kowe dijak duet karo Pak Giono. Oh nggih. Pak Giono ki sing nuwun sewu lengganeng pinggir kotak rikmane dislewah kuwi lho. Heeh. Yo, monggo Mas. Jumeneng tindak mrika. Ya, ki mau jarine arep ora rawuh mrene menehi kabar aku nuwun sewu. Pak Petro kula mboten sowan mriki amargi kula menangkap pembunuhan. Penusukan. Heeh, diselake rawuh mrene. Mboten napa-napa. Ngageme Pak. Ya. Matur suwun. Sami-sami. Terus pundi Pak? Saya kabaripun nggih. Alhamdulillah. Dereng angsal damel. Dereng. Dihapusi terus Pak. Nggih mboten napa-napa. Kok durung entuk gawe dekne ndi kok nang Depok. Depok halus Pak. Haluse mboten napa ya? Nggih. Ampun. Surem-surem diwangkara ki nggih. Lutur ora apa-apa kaya nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu Mbak Tati. Kok mboten sios mriki mau ajeng napa? Nembe nanganin kasus penusukan, pembunuhan Wonten pundi? di rumah susun. Sekarang sudah selesai. Masih ada di Polda. Saya tinggal aja. Oh, demi mau duet dengan saya? Ketemu Mbak Tatin ya. Oh iya. Terima kasih ya, Pak. Iya. Hati-hati, nyatane Tati iki tusuk-tusuk ya ora mati-mati. Maksudnya piye? Ora piye-piye, sesideman yo. Yo. Semangane. Halo. Menika pripun? Duet genti-genten rasah aneh-aneh. Oh nggih, sing bawa berdua. Iya, berdua Oh, nggih. karo Mas Giono. Oh nggih. Asline Mas Giono ki Yojo. Wo. Yojone pundi ya, Pak? Delingo nggih Mas nggih. Dringo. Lerah. Dringo Bantul. Delingo, Oh Mbak. nggih, Delingo iki rada kidul berarti nggih. Segitu lah. Sakniki Besok kemis. Mang tutuk gundule wit. ampun no, sakit, Pak. Sengit aku suwe-suwe kok manja suwe-suwe. Apaan sih? Kenapa sih? Ngandel ora nggris kok kemayune tukul wis angger dilokke sini terus apaan sih? Gayane dumeneng Jakarta terus apaan sih? Ha iya. Mangga ya. Wiwitane anderek sang peke. Matur suwun karo Pak Kondang lan Ibu. Direktur Utama Mitra Group Bapak Haji Untung dan Ibu, Ketua Umum Sinawangi Bapak Suparmin Sunjoyo, Presiden Unima Indonesia Bapak T.A. Samudra Sriwijaya dan Ibu, Ketua 2 Pepadi Pusat Bapak Agus Joko Purnomo, Ketua Pepadi DKI Bapak Marsekal Madya Purnawirawan TNI Bambang Sulistyo. Ya kita tokoh-tokoh sing padha rawuh bengi iki. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh dalu menika. Ya, monggo Mas Giono. Neno kenya ayu kang olah budaya. Piye, arep gaweane nyekeli pembunuh neng bareng wis gelem neng budaya ya piyaine ketok alus. Nggih, swantene apik nggih, Pak. Apik, arep rambutnya dislewah kaya Kayak napa?
Kaya biawak. Wingi musang saiki biawak. Nggih. Ning nuwun sewu. Bidang napa, Pak? Nuwun sewu potongan kaya ngaten ora terus menggambarkan piyaine niku galak, piyaine niku ra ndek tata krama mboten. Ning nyatane sampeyan niku nuwun sewu cekelane pistol ya. Ning nggon budaya ya apik. Iya, Pak. Wah, pokoke Dibeto mboten pistol e. Mboten, Mbak. Mboten ta. mang pistol bathuke niku, Mas. Lah napa ta wong tekon jare duwe pistol? Duwe loro. Kok loro? Loro pistol dinas karo pistol keluarga. Sawan menyang kota gedhe. Monggo, Pak. Bendara kang kayung-yung selendang kuning kang saking ukir Suara kurang permana ning wasis Angungrum marang bendara. angungrum marang bendara Tatin. Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemah becik patenono timbang berpisah Ya, terus Mas. Tarewangi samudana marang kula warga garwa lan putra Nina liwat kincange mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kaduga angrimbo jiwa raga buka urung kehormatan mampro
Ya, Tin. Urip Bagus, matur nuwun. Sampun Matur nuwun. Salam kalian Mas Haji. Nggih, matur streaming. Oh nggih. Matur nuwun Mas Sugiono. Pripun enten sing lali ta wae nggih. Nggih matur nuwun Pak. Somle ampun ngonten niku Mas. Ndak sinden kula tuman. Kok tuman lho? Niku wis tak kei dhuwit ya senengane iso njaluk. Mesti mau njaluk ta wae. Mboten ya ngerti-ngerti ngerogoh dhewe kok. Ngogo aku iki senengane sok arep lunga kok ndarak di mas ngono wae. Marahi terus kagol piyaine. Sone iki ora sok kaya ngono kuwi. Ngisen-ngisen. Ngeyel kok. Ngisen-isenke ora. Njaluk lagu ki ya ora usah nganggo dhuwit aku ki sok pekewo. Oh. Ning biasane piyai kene iki nek dikandani sok ngeyel. Ayo. Ah tetep ya tak tampa. Ayo padha wae kowe ora. Ini pripun? Heh? Pun. Wis, kono lunga. Heeh. Isih oke lho pamundutan sing urung tak aturake engko Tin. Ya. Engko ngadeg meneh ora apa-apa. Ayo. Iki ana pamundutan katur mengani Bapak kondang salam sungkem ya saking Mas Tristianto. Oh ya saka Klaten. Ngaturke apa kepareng apa? Nyuwun anu apa jenenge bajing loncat. Oh ya sing nyekar Mbak Ayu Purwanestari. Ya. Burung maju dhewe Mbak Ayu. Ayo maju Mbak Ayu. Ya. Wah jan aku jan karo Pak Kondang ditantang tenan. Heeh. Sesuk pokoke nang Marakas keprake kudu loro. Oh siap aku ya. Heeh. Ha sak muni-munine terus waton dijejak rak kemrompiang. Ha iya. Perkara bener karo ora gumantung sikil. Ha iya. Angel ternyata. Iya, ya pancen kabeh iki dhewe-dhewe. Heeh.
Yai Solo kono kepundenku dalang-dalang Solo kono kadang kala ana sing nyapit cempala wesi iki anggere nggo ngeprak mlucut tiba ning ngisor panggung. Iya. Mergo ora kulino. Iya. Ya yuk. Nggih. Halo, Pak. Halo. Pagi, Pak. Pagi. Wah, sindenku kemayu-kemayu. Bareng nek Jakarta terus pagi, Pak. Iya, ketonto. Hah? Ketonto. Ya enggak apa-apa. Iya. Semua itu nanti lama-lama kulina. Iya. Iya, lama-lama ya. Iya. Ayo cara Bandung. Ya, diaturake. Gunung Galunggung. Yo, Nggak ada yang titip-titip apa gitu. Jan ora. Kowe iki arep minggat nendi? Nah, Arep minggat nendi? kok minggat pripun? Aku ndak ana sing tawake titip apa ora ana sing titip apa-apa kok. Ya, biasanya loh ya. Iya. Biasanya maunya apa? Biasanya itu yang itu loh, yang abang-abang itu. Oh, abang-abang gendera Landa. Ora ana ya. Engko tak paringi dhewe ya aja kuwatir. Oh, nggih. Ning kene isih ana pira iki? Wis cukup nak minggu perjalanan. Perjalanan ten pundi? Perjalanan yang transit. Nah iya. Monggo transite ming kidul kono kuwi. Nggo mampir ning toilet. Ha iya. Monggo, ya. Gunung Galunggung Kapengkur. Pak Sena pernah ke Jawa Barat, Pak? Siapa? Panjenengan. Ayo Perman. Pernah. Pernah. Oh, pernah. Bandung. Berarti tahu dong bahasanya. Tahu. Tahu. Iya. Maksudnya? Hah? Maksudnya gimana kalau saya tahu? Ya, kalau bisa artikan gitu loh. Hah? Diartikan. Oke, gitu loh. Iso wong basa Bandung. Iso wong Bandung ki kebatinane kuat. Wo, to. Aku tahu nang Bandung tuku pelem iki liwat ngarepe wong-wong kuwi di sapa, "Mangga, Bang." Ngono. Wih, kok ngerti ya aku ngono. Padahal tuku dhek ra weruh lho. Heeh. Tak baleni neh. Aku tuku pelem meneh liwat ngarepe wong-wong iki, "Mangga, Mang." Lho, ngerti meneh. Edian iki aku. Kebatinane wong Yojo karo kebatinane wong Bandung. Aku terus lunga meneh tuku salak. Terus kono muni, "Mangga, Mang." "Du, salak." Aku yang ngene lho, mangga iki tegese monggo. Wo tak kira nek pelem e. Soale aku pas tuku pelem. Ha iya. Angel basa kono. Mangga, Mang. Atosi wis. Ha iya. Aku tau nang toilet ya didodok wong Bandung. Dok-dok Mang atos, Mang atos. Aku lewanglan ora encer aku. Bola atos ki wis. Ora ada. Ha iya. Ora paham. Ha iya. Kuwi mau apa Gunung Galunggung iki? Cetha nek Gunung Galunggung artine. Terus Gunung Sumedang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang jejer. Heeh. Loro gununge. Heeh. Terus ketunjang. Oh. Ketunjang apa? Durung ngerti iki mulane terus kesik cakepane. Gek sing nunjang sinten niku? Ambok kuwi adalah gunung ya sak nggon-nggon. Ya, terus Telaga. Jelas kuwi basa Jawane ya telaga. Ten gunung ada telaga. Nah iya, gunung loro tengahe ana telaga. Terus Sangkawayana di sekitarnya. Oh, di sekitar telaga kuwi mau. Terang kicik di tengah gua. Mudiar kowe terang kicik di tengah gua.
Arang wis ra ana nggon. Ha iya. Anane gua ya le ning kono le Trangkicik. Trangkicik niku tegese napa? Trangkicik ki apa ya? Kae lho ana kendang tratung gendang dut kicik-kicik ngono kae. Oh, ten gua icik-icik. Heeh, kene paham. Oh, icik-icik ahem. Terus Dunungna gandeng le Trangkicik ning tengah gua peteng. Heeh. Dunungna ki nggone dadi ra ketemu-ketemu nggone. Endi ta iki? Endi ta iki? Lah apa mboten sang wancor? Ame ngarep Trangkicik kok. Atene ngobong endi-endi? Hah? Ha iya. Lah ngobong napa? Lah ten gua niku rak antene ming watu to, Pak. Ane wah jan wis terus nasi to. Lho lah ya nggih kula tekono. Aku iki nembang kok ora ngerti artine. Nggih kula kan wong Jawa. Trangkicik di tengah gua, kuwi arep Trangkicik nang tengah gua. Dunungna nggone ra ketemu ngendi iki. Arung sida-sida terus sida Trangkicik sitane. Heeh. Lah nggih kok mboten sangu. Sangu senter napa-napa ngono. Sangu rek. Hah? Rek. Heeh. Rek nek mboten tenan oncore terus pripun? Ameng direki. Oh, berarti meng cilik no. Heeh. Wah, suwe-suwe bingung malah aku. Terus nosike to, aja ngeyel. Ulah pundung turis sungkur lan sungkan. Modiar kowe, olah pundung turis sungkur ulang sungkar. Wis pokoke nek goleki nggone iki ora ketemu-temu. Terus entuk endi sing entuk kempal, endi sing entuk lengan. Kuwi goleki apa? Meneng ta? Terus Tadi bareng wis suwe ling goleki terus ketemu. Ketemune nek ketemu ki basa Bandung tekdi. Oh. Tekdi. Cekel. Terus sing dicekel napa? hah? Sing dicekel napa? Ulah pundung. Teyang. Teyane apa, Gong? Sate ayam. Ora teyam. Teyan. Apa ya teyan? Dadi bareng ketemu to. Tadi teyan. Ya enak tenan ngono wae. Ya wis sakarepmu wis. Aku ya mung ngawur lho truk iki. Terus nah, terus ngundang kancane, Rem. Kenapa? Iso arep kuwi arep diundang karo kancane, ora ketemu-ketemu terus ngundang kancane, Rem. Oh, kan goleki. Ya mbok. Tarim. Mes ora krungu Tarim. Tarimang raga wayana. Ah, Tarim terus dimbruki ragane kuwi, nyarem golek ana. Kan goleki dhewe. Ah sebah sing goleki ra ketemu terus dikeke Tarim nyopenya ngono. Terus Nganci. langsung dinciro Tarim. Pancen Bagong cangkem elek tenan kok. Terus di negara Susi Sunda. Ya, mangga. Bajing loncat dados.
Sumohon. Iya, mung gumonku lho kok. Gumone kok napa? Rumangsaku sinden ki nek nembang ki apa mripate tekan kono-kono ya. Sebabe kok ana sing nyawer saka pojokan simpingan barang kok ya weruh ngono lho. Wah, iya mungkin ya cenanangan. Dadi bajing lunjang. Jeratan. Aduh, mripate cenanangan tekan kan. Ya sajake. Elisa, ayo sa, kowe genes sa. Heeh. Elisa Urkarus. Ana sing nyuwun Elisa apa? Ana. Nek sing nyuwun lali janjine. Engko bar lali janjine sinden songo dijokke kabeh, Tru. Kon ngopo? Bal-balan. Bal-balan jengkulmu mlocot ya ora. Kon nembang liwong. Ya, ngemen karo cendol dawete. Heeh. Pak Seno, Mas Bagong, niki ajeng ngaturke panuwun. Kagem Mbak Kristina Windarti ini ngasih selendang semua sinden. Semua sinden? Iya, sama seragam. Iya. Terima sinden kasih. mongko ora tau nganggo selendang. Iya. Nek adem-adem lho Pak, nek ning Wonosobo barang nika. Ora nggon kuwi, jane sinden ki apike nek nyandang jongone iso dikompliti. Nganggo selendang apik lho, ora iso wangun kae sendange disrempang ngiwa apa nengen. Heeh. Oh iya kayak zaman dulu itu ya. Iya, kuwi ya
tradisine masak Jawa iki nganggo slendang. Lah aku mau nek ketuwek. Hah? Engko mau nek ketuwek. Sinden nganggo kebaya kempang-kempang ya mau nek ketuwek. Engko ditambahi selendang saya tuwek meneh piye? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayu no tuwek piye. Oh ya sesuk digawe Pak, siap. Yo tak tukokke. Ya. Tenane. Lho kepiye to? Rasa kuwatir to, aku ora tau omong goro to. Tak tukokke apa jenenge? Kebaya ya tak tukokke langsung. Lah aku ora tau anu kok plin-plan kok. Heeh. Tapi bros we durung sida-sida lho. Iki bros le nukoke Mbak Tatin iki ling golek kene. Tatin iki dites kok aku. Oh, mong gaya to. Mong gaya to. Oh, iya iya. Wis tak titipke ya ora omong kanca-kanca nyotin kancane tukoke bros. Mesti dhek ngakoni kok ditedake dhewe. Heeh, pancen. Wow, pancen. Sindan ki nek sirahe gedhe ya ngono. Wis senengane nek karo anu ora diakokke ora. Padahal dit saka aku. 10 yuta. Waduh, bros 10 yuta. Heeh, aku sijine pira? Iki sijine 350.000. Waduh, bathi akeh kowe iki. Wah, mula kok tuku apa-apa. Ana dalang tak tembak wis kok. Piye? Waduh, men iki mau karo Pak polisi nyor Ana dalang apa ke? Tembak. Lho, biasanya kan kowe sing tak tembak. Iya. Emang punya pistol ya? Punya. Dua lolo. Konjuk dua lolo. Bawa Nisa, lali janjine. Ya, mangga. Tapi ya barang tentekan kok doyan sampe naik dhewe. Kae. Pode. Matane. Ya. Oh ya, tadi udah selendang biru. Pak siapa? Sumanto. Oh ya, sip. Sapa sa? Pak Sumanto. Waduh, panganane menungso kuwi. Ketua Umum Pawasri. Heeh, sapa? Minta selendang biru. Oh, iki mau? Lah iki mau sing nyanyi selendang biru sapa? Kedhet. Nah, sing nyanyi Bagong ya. Ya iki nggo Bagong. Jadi kanggo ganti katon jero. Mbok ora anarkis reng. Gerpisane kok dikepek. Wis engko ben dipek karo sinden-sinden. Iya. Wah ya nyenengke ya. Mau nyuwun selendang biru truk iki ana adet nang anu banyak terus ya wis tak tampanan. Ayo. Mau sing wis ngaturke selendang biru sore mau. Ayo. Yo. Pungkasan ya, Gong. Sinden songo. Ayo, mike cukup ora? Hah? Ana pira mike? 7. 8. Ya wong 8. Ya. Wong 8 sing keri. Sing keri Prastiwi mesake kae vertigo Prastiwi kuwi. Oh to. Sindenku sing pojok dhewe lagi vertigo mau wis sambat. Oh, mlono le sirahe tak mengleng terus to. Mergo kae ndelokke penonton iki sirahe do nang ngisor. Oh. Wis rada parah kae. Mau taren aku isane pire? Ayo ndasmu diwalik aku ya. Ora mari. Ayo, ya wis piyai sing enom-enom kabeh, ayo. Apa pamundutan iki lho wong pirang-pirang lho, Tru. Oh iya. Monggo gek cek-ceken ndak jamis lak ngoyak yo. Nah, yo warna-warna ta sindenku. Heeh. Piye? Kowe paling ngayal dhewe nek kon ngadung lah tak protes. Oh alah, cek remis. Hah? Mike pitu, gentenan. Anggepe ora nyambut gawe mung do turu nang ngebis. Melu piknik karo melu nguyuh. Melu nguyuh nang deneng pom. Ayo ora. Mangga. Diadele wong atiku
kanca tani. Kok dadi kanca tani? Liwung kok dadi kanca. Yo, jogete dipadhake. Ya. Mergo joget karo nyanyi iki angel. Monggo. Damai, dadi kok damai. Dados yo. Gerake gleleng tenan rame Elisa to. Ayo Mbak Wahyu, silakan ambil Mbak Wahyu. Ya, dari Bawasi. Haji. Wah, nek ra takon ngadeg ra entuk-entukan to kowe. Nah, iya kena nggonmu kok ke bubur bojomu. Anakmu ndeng kok bojomu. Heeh, ya monggo. Ya. Sing tak matke kowe bokongmu dipatri ya. Sing sapa ta? Kowe. Aku apa? Aku wis goyang ini lho. Aku ora manru kowe, manru pojokan kae. Kuwi jan ya wis sobah, Pak. Gegere sopaan. Iya, ya wis ora apa-apa. Mangga, yuk. Teruske. Bokonge ra obah kek entuk, Pak. Hah? Entuk-entukan meneh, kabur meneh, syukur. Ya, dicekeli. Ya. So
Elisa iki kenjingan demit piye kok? Oh, dipepet-pepetke ngono aku Sapa sing mepet-mepet kowe? Lisa, cilike meneh dipepet-pepetke ora krasa. Ayo Elisa ki Mary kok ya. Yo, mangga dirampungke yo. Matur suwun Bali ya. Sinden Senpolu nembang liwung kabeh. Engko nembang liwung terakhir isih ana tembang sing urung diaturake. Ya. Apa, Gong? Ki engko awak dhewe seba sindenku nembang ya kuwi balpis. Balpis ki apa? Balapan pipis. Balapan pipis dengkulmu ora. Ayo nganggo serpek wae. Ya. Kok ndak selak kentekan wektu wong kene jam 4 iki.